pasar lencir kuning agawe sengsem atiku ngambar alam tan kuciwa katon memanisi sekar mekar lan melati rinonce katon kinelo
dipastikan seluruh keluarga Pak Santoso untuk diabadikan bersama mempelai berdua. Di bukit indah berbunga, kau mengajak aku ke sana, memandang alam sekitarnya, karena senja telah tiba. Mentari tenggelam di gunung yang biru, langit merah berwarna sendu. Kita pun turun bersama, melintasi jalan setapak. Mataku kau peluk di pundak, membawa aku melangkah. Tak lupa kau petik bunga warna ungu, lalu kau selipkan di rambutku. Abikom wasik. Bukit berbunga, bukit yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, memadu cinta. Bukit berbunga, tempat yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, di bukit berbunga. Asik. Ibu yang dari Nguter, mbok menawi kersa nyanyi. Sinten Pak Yadi wau? Bu sinten? Oh ya. Ayo kita pun turun bersama, melintasi jalan setapak. Tanganmu kau peluk di pundak, membawa aku melangkah. Tak lupa kau petik bunga warna ungu, lalu kau selipkan di rambutmu. Bukit berbunga, bukit yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, memadu cinta. Bukit berbunga, tempat yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, di bukit berbunga. Wasek yo. Abi musik, Ami Abiko musik. foto, video syuting, Masuk. Merpati Audio.
Radio Sound System WCC FM Kreatif. Ada Aning Tias semua, Sukarjo Makmur, Indra Prasta Dekorasi. Iya. Yuk. Kita pun turun bersama melintasi jalan semua. Aduh, kau peluk di pundak, membawa aku melangkah. Wasik. Tak lupa kau petik bunga warna kemeng, kau selipkan di rambutku. Ayo deh. Ayo mas, Bapak tidak bisa minta digoyang katanya. Asik. bukit berbunga, Yuk, bos. bukit yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, memadu cinta. Bukit berbunga, tempat yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, di bukit berbunga, di bukit berbunga. Mungkin mekar lan semi, puspita ing taman sari, manglung manungsong wengi, kelawan mulaning dadari. Ngambarum sasmita, sang kumbang wewayang, ngrangsang pucuk sarining kembang, kembang kusumaning ratri, mangsa wiji kinanti mamatri sajroning ati kang suci. Lintang-lintang panjerana antariksa, hatimbui hayu sang rina, kusuma wijaya.
Abi Musik. Matur nuwun rawuhipun sedaya para undangan. Ngaturaken sugeng kondur. Nggih. Sinasa dereng katutup. Yo. Selak sumuk. Asik. Janji tresno disakseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa husada rembolan ning wayah bengi nambahi kekasih ati iki pepujanan nang endi wong ayu kang tak anti-anti. Matur suwun. Ngaturaken sugeng kondur, hati-hati di jalan. Semoga selamat sampai tujuan Pak Yati. Terima kasih kehadirannya, terima kasih doa restunya. Ingkang dereng cekap kaskeca akan rumiyin. Hamendra. Wong bagus aja sira nelongso. Aku teko ngendong tresno lelangan asmara gawe sipurasa nambani ati kuciwa kang mas tentramno atiku setya ngenteni sliramu bisa katamu tresno suci mangginya rayu Abi Musik, Abi Music Merpati Audio, Abicom, ada foto, Pak Yadi video shooting. masuk. Ada Hanenda. Terima kasih. Janji tresno disakseni lintang-lintang
niki silakan, Bapak, monggo. silahkan monggo. Napa kula marani? Iya, Bapak yang ini, Bapak yang Dijemput. ini. Ya, Teriak Dijemput. menikmati bapaknya. Monggo. Monggo silahkan. beksan Boleh ikut bareng. joget-joget. Iki lo entekno, iki lo entekno. Monggo. Dalam sayu. Menika alhamdulillah paring berkah. J. Pak sinten namanya Pak? Namanya Bapak. Pak Belas. Bapak sinten niki Mas? Pak Belas ki tunggale 15 ya Mas sinten? Pelo. Sembrono. Pak sinten? Bapak siapa namanya? Pak Yes. Waduh, Pak Yes nek sampean Pak No. Ah iya, berarti aku no, mriku yes. Nggih, Pak Yes terima kasih nggih Pak Yes, berkah barokah. Oh, udah kasih Nggih. sawer. Sapo? Oh. Paring berkah. Terima kasih. Mudah-mudahan yang lainnya menyesuaikan. Iki aslinya juga Pak Yes namanya. Oh, Bu Nonya di bawah enggak Pak? Bu, Ibu. Ibu, minta lagu apa Ibu? Iki biasanya Ibu itu adalah administrasinya. Iya, betul. Ibu kerso lagu, minta lagu. Apa? Enggak, cukup menikmati Di aja sana waktunya, itu Pak. biasanya kalau hajatan gini ada hiburannya juga apa? Oh. Nanggap apa ngono lho Mas Tegi? Nanggap apa? Nanggap apa Mas Pelo? Oh. Sembrono. Kalau Jawa Timur ya spillnya ya dangdut komplit yang pakai itu panggung besar itu. Son horek gitu ya Pak ya? Nah. Oh son horek. Son horek. Ya, lanjut ya Cahyu ya. Oke. Dilanjut karena waktunya semakin kesini sudah semakin sore. Monggo. Dipastikan satu lagu niki mangke konco-konco selesai nganggenipun atur leladi pasugatan sop. Monggo. Syukur. Syukur bisa. Yo. Nyamar gunung desa. Abi musik, Abi kom fotografi.
Merpati Audio. Lojo.
Jumeneng monggo saged. Iya. Monggo Ibu. Tombo saya jamping ngantuk Ibu monggo. Iya. Kasih jalan, kasih jalan. Ya, nggih duet kali kula monggo. Monggo Bu, monggo Bu, monggo Bu. Ya, monggo Bu. Iya. Ah, ngoten lho. Boten, ya. Monggo Bu. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu dilingsir srengenge ono kene aku nunggu kowe nyanyi nggih Bu nyanyi Badhe foto rumiyin. SMS rambalesi yen tak telepon mana mbok pateni mangkel aku yen kepethuk pipimu mesti tak ciwen ciwen Lala ciwen. lali janjine ngandani alesane sapa wong sing ora gelo takung dandan kowe ora Mbak Irma, dalam keluarga Bapak Santoso, Nggih. Ibu Nani jangkep komplit ingkang Nggih. saking Karanganyar rawuh. nggih Ingkang saking Sukoharjo, saking Sukoharjo. Muter, Pak. nggih Sedaya kepareng rawuh paring berkah alhamdulillah. alhamdulillah Saya kathah ingkang paring donga pamuji, insyaallah Nggih. saya dipun ijabah napa ingkang dadi gegayuhane mantene. amin Allahumma amin Pak Ibu niki wae meling pripun engko yen pokok yen nganti sore aku njaluk lagu Bukit Berbunga. oh nggih Nggih mengke ngantos santen ning pindah lokasi Bu, nyuwun ngapunten nggih Bu nggih. nggih siap Ibu Kontrakipun namung ngantos asar. oh Nggih. nggih jan mantene iki lho Mas jenengan mboten pengen meleh Ngoten niku. Pun oh jenengan peng pira to aku wis ping pindho kadhe aja ditiru wis. lah nggih Ayo Nduk. lajengaken nggih Dilanjut Nduk. jan-jane Yo. kowe ngendi gelagatmu sajak nyubriyani atiku sujana kowe kencen karo wanita liya
sik. Nggih, raga tuwa ya. Jane ibu mau badhe jumeneng ning delala pas metu dahar kok ora sida. Nggih. Mengke saged dilajeng ya Bu ya. Monggo. Nggih. Nggih. Oh nggih, siap Bu. Nanggap dhewe sok nguter, Dik. Nggih. Oh, nggone juragan jamu. Oh, juragan jamu Ibu ya menika nggih. Juragan jamu, juragan bakso. Iku bos-bos terkenal niku saking nguter. Oh, jamu anti melarat napa, Pak? Enek-enek. Napa, Bu? Takono karo Ibu. Wonten. Oh, sering berjuang loh, sering Solusine. berjuang. Anti jomblo. Anti jomblo. Jamu anti jomblo, Bu. Jok kuwatir dider-iderke. Kok dider-ider nih. Enje. Ayo. Kerjomblo kok bingung. Iderno. Murah-murahan ae. Apane sing diderne niku lho kaya. Wong udu dagangan kaya. Ayo, Sa. Lho Mas Pelo, daftar lho ya. Ya, Sa. Tak SMS rambelesi. Yo. Tak telepon nembak peteni. Mangkel aku, mangkel yen kepethuk pipimu mesti tak cimen, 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 cimen ora cimen. Lali janjine jarene alesane sapa wong sing ora gelem kadung dandan kowe ora teko. Jantenan. Pengendangnya luar biasa ya. Nggih, Mas Pelo. Mas sinten? Mas Pelo. Wah. Nek nggon aku beda celukane. Sinten asmane? Mas Lope. Oh, Mas Lope. Nek enten mriki Pelo, nek enten Nggih, mriki nek mriku Mas Lope. Wah. Juara Juara nasional. nasional. Juara nasional apa Mas? Apa Mas? Digenahke. Oh iya campur sari. Oh, tak kira nek juara nasional ngapusi. Ning saestu Dik, Nggih. prestasinya luar biasa. Nggih. Kemarin diselenggarakan di Gunung Kidul, nggih. Prestasinipun kanca-kanca saking Kabupaten Pacitan. Pacitan. Klebet niki rombongane Mas Pelo. Nggih, Niki penyaji, penyaji terbaik ketiga. tiga. Wis Nggih. lumayan lho. Nasional. Oh, Setengahnya lah jare. Angga, nggih, kalian foto keluarga dipastikan seluruh keluarga Pak Santoso jangan sampai ada yang ketinggalan karena hadir dari berbagai kota. Nggih, siang hari ini hadir untuk memberikan doa sing paling apik kagem matene. Nggih, dadi aja nganti kelimput, jangan sampai ketinggalan sedaya dipun suni berkah foto sareng-sareng. Lho, keluarga besar saestu lho, Nggih Dik. kok yo. Alhamdulillah. Nggih. Ya. Jan-jane kowe ning endi? Lagatu sajak nyuki atiku sujana kowe kenceng karo wanita liya.
Sembari berkemas. Rinduku hanya kamu, rindu hangat. Monggo goyang bu, hangat kuku. Lihat pohon pisang, bila berbuah hanya sekali. Itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi. Kamu saja yang di hati, yang di hati. Aku tetap setia, tetap setia sampai mati. Terima kasih Ibu yang hadir dari Sukoharjo, tepatnya di Waduk Mulur. Matur suwun. Matur nuwun Ibu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat kuku. Abi Music. Merpati Audio, Abikom Fotografi. HR Catering, lagunya diputer sebagai pelepas lelah. Aku berdandan hanya untuk kamu. Aku bersolek hanya untuk kamu. Untuk kamu. Dari rambutku sampai
Terima kasih. Kebakasilan saya. Ngobrol ra ono entene tengah wengi nek sampun sing ngancani aku sampean koyo lagi kasmaran tenan laku teko tuwa bebarengan matur suwun wis ngancani aku selama ini wis iso saling kuat-kuati Godho wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut dadak lakune ning jupu bater tenan angine saya dewasa ngenteni badai terang nanging sinau mari ning tengah hutan. Lagu ini spesial untuk Mbak Mala dan Muhajir. Semoga di dalam pernikahannya selalu diberikan dengan kedamaian dan kebahagiaan. Ayo Mas fotografer joget. Supaya nekat manengku saliro yen rubedo ada. Mugi selawase ngancani
Yo. Mas jangan Dilanjut foto keluarga dari Lamongan, monggo silakan.